wabarakatuh. Kembali lagi di channel Vino Surumunyu. Ya. Kali ini ya guys, aku api dijak Mbak Damis upacara. Upacara bopo nro guys, gak ngerti aku. Kon nganggo seragam putih ambe merah. Katoke merah ndure putih. Wes aku tak salen sik ya guys, let's go. Ya guys, aku wis bar klambinan TV iki. Dadine karek kasekakian karo sepatu. Iki wis bener, Bu. Iya, sing kiri lah, kaki kiri iki. Kwalik, sing kuwi ning isor. Ngene. Iya. Kok gunung guys, aku. Biasane sing nyepatoni ibu, saiki aku dhewe ape iki mergane ngene Mbah Damis guys, mburi omahku tok wis aku karek mlaku wis aja di lor sepatu ora tak loro wis arek sing tanan wis ketok cah wakih bu cah kulonan piring. Dik mau tak jelas raka piring raka kulonan guys raka konco piring cek kos kakian is kisper kos kakian saiki sepatunan yang kanan dulu guys untung mengawak dewi rong neng sawah yuk dik nek wis neng sawah acur cuma apa gawe konten neng sawah untung rong Rosi debudal. Saiki wis entuk 2 konten. Guys, persiapan dijak Mbah Damis. Dijak Mbah Damis. Kok kowe melok ora ono kok? Gak. Maksude lah sing nyuting sapa? Gak tak syuting ning kono, kok syutinge ning omah. Wah, Raka wis siap. Delok rene kah? Kah? Ngomeri Raka delok duduk awar Vino. Jepukno, tolong jepukno kae jengkat kah? Lha ning kono ya. Iki Raka merah nek kita Raka kulon guys. Wis selesai. Ngetek berdiri. Iki maskere. Iki Raka guys. Kata kancaku, "Rene ka. Aku kong tuku ngono." Wah, sepatune mok mbuyani delok Raka ngoleh sepatune. Wah, apik temen. Mbuyani sepatune ngono. Wis aku wis bersungkatan ya guys. Karek budal go masker. Ayo, Kak. Topinya mana? Enggak, untuk kules go. Kape marani. Iki kape marani ayi guys yo. Omae ngulon. Heeh, kali tangan sudah deh. Mak Damis aduh. Aduh. Artis sing wes. Iki nyilek montore sapa? Nyilek montore Raka guys. Omae ngulon guys. Omae ayi. Aduh. Aduh. Iki wes bakalan tekan omae ayi. Ayi. Oke. Oke. Wes, Mas Ayi nek omah apa gak? Ayo guys, kita ndelok sih. Ayo. Let's go. Bu e membelakang kamera. Mbah. Iya. Ayo Bu. Ayo di Ayi. Ayi. Metu. Ayo goleki, Mbak. Goleki, Mbak. Ambek ayahe? Iya, teleponan. Kok mah kon iki ape dikongkon Mak Damis, kon seragaman kon. Iya. Sik tak teleponane ning Mas. Ngomong yo. Walah atuh kono. Atuh iki. Ora roh, gak roh aku. Upacara. Gak upacara, guys. Mbah kono apa ora roh? Iya, upacara tapi sing kon nyanyi. Aku wis digandari. Iki. Sopo? Ya wis ya. Ya wis ya. Wis go. Heeh, wis aku tarano sik, Mbak. Ternyata iki enek wong ngene gini mbae guys, kono ning balun, mbae cepu yo le yo. Iya. Cepu. Iki tapi wis ditelepon ambek balun ning di kono. Ambek buke yo. Yuk. Let's go. Yo guys, dek mau dikon go Mbah Damis mule. Mang para pole. Bar anu upacara. Da upacara. Upacara. Hormat. Kate bar dianu di mang bar di ora arek menyo lho. Oh, gak mak aku mang sing anu ni. Wong tak ndum-ndum kok gak wong-wong dok royokan. Ki mang cek terakhir kon ngene iki apa lah ngene iki? Ngene iki apa? Iki kena anu no apa? Ndang sere kok ora diguwak kon mangan opo piye? Sing masak kok tak ndok ora diguwak kok delok no masakan. Mak aja ngono. Iki pindang. Pindang ame iki lho, Dik. Iwakem iki lho. Ambune ndi ambune? Kok ambune sambel matep sini le. Matep sini. Le, iki lho pae, Bang. Enak gas.
doa mulai. Iki upahku 10.000. Nah, anak piatim karo anak piatim karo piatu dikae piro, Bu? 20. 10 mbek 20 dadi 30. 10 ambek 20. Gimang aku yo entuk 20.000, guys. Mbak Hani yo 20. Aku yo alhamdulillah. Kok bakalan tak kek neng nggih, Bu? Celengan. Gini Bu ya pe diketot neng celenganku, guys. Lah sarek aku wis mangan kuwi yo. Mangan. Wis gone udhuk iki. Tapi kok gembel. Kayak saya ngapain di sini kini kalau mandi ini. Iya tapi kembali gue nih. Suah, waduh. Tuh tomate, tahu tuan susu gue nyambel bi, tomate. Han? Gue nyambel. Lombo aja tahu tuh lo, lombo ini, lombo yang gue nyambel gitu. Nah, pak ceplos pak. Ya. Nama? Ceplos. Han. Lagu ini dicelok kawin dek mangnya, yo koyo koyo. Ben kono terang tis. Terang batis. Ya parek aku. Guys, aku jek seragaman blok monyo wis dibubari. Aku mambu ke lho apa pindang blong orang. Malah pindang emang kuwet gedhi mak masan. Sing mek mang Mbak Arum sapa? Mbak Arum. Mbak Arum. Sing ngelok to, Pak. Lah sing delok-delok do dikek ireke, cah cilik-cilik padha anu. Padha delok. Cah cilik-cilik mesti mah. Iki teri. Ini gak ada tomat tombone. Terima kasih ya Mbak Jablek udah di pemimpin di keirang klaim. Kodek ngejarinnya apa bu? Kek ning celenganku ya bu? Iya. Ini kembang kol sih gawe ngene iki. Pinter ya tukangnya ya. Loh, tukang ora pinter ya tukon. Ora ora. Tomate iki. Fin aja bu. Nyato-nyato nek gak mangan. Nyeplos tomat bu kayak uang berapa? Ora. Moto duiten. Kayak uang motor duit naik. Iya mak. Gimana aku apa dewi apa yang anu yonyo? Apa metu yonyo? Kayak nyepelis lo. Jajan sampean buat sampean. Anu guys, iki tadi udah mangan berkat kap. Dek mangan kayak yo melok guys. Eh bu yo. Tengah tak. Aku tak cukup itu mati sesuk tak ngono nyambel. Apa? Baceman jo enak cah pak. Baceman lo pak. Baik lo pak enak. Baceman di. Wong Pak kan gak tau mangan baceman tadi. Wong iki gak seneng jangan tempe. Iki lho Mak, ndang Pak Mak. Iki dienggo opo ngene iki? Pakok kelinci. Dadi dipangan wong enak, aku gak doyan. Enak panganan ngene iki dipangan doyan. Lah yo panganan mentah ngene dipangan ala. Memang ceritane iki aku mbek Monyo ambek Hani ampe metu ning sawah dedak man digoreng Mbah Jamis. Terus digawe KONTIK konten. Konten. Lombok lombok lumayan kena gue nyambel. Guys. Apa kerai? Kerai gundulmu ngono. Iki kerai timun. Ya timun anu kange kerai. Timun kange kerai. Nek kerai kange adik timun. Aku seneng. Iki tak pangan. Kerai yo enak nek digodhog momo. Terus disambelno. Lah aku mblenger rambune anu pindange. Mundange mesti pindang nek mesti yo. Enak ah. Sudah Pak bola lalap Pak, nek aku gak terdiasa Pak ngene iki. Enggak dulang, Pak. Lah. Pak. Lah. Iki ngetoh tipis kok. Iki panganan opo iki? Yo panganane wong anu, Pak. Iki panganane wong sing seneng lalapan iki desa iki karo winuk. Lah, aku lah seneng lalapan. Pak, sego, Pak, sego. Sego. Iki dhewe wis monyo anu, guys. Pak doyan. Aku lek mangan iki koyo opo mah aku gak doyan. Pak doyan. Iki enak yo gajane Pak Mak. Iki pangan bareng-bareng. Ambek Pak iki umure sampe mek 50 ya Mak, wis 45 ya. Urung pernah lalapan ngene iki. Iki dinggo kuwi lho Mak. Kadang rego goreng. Kadang ki wis tau Pak lalapan ngene iki. Betul. Kadang ki dinggo panganan manuk. Ndak lah. Sing sapa? Kuwi ngedak darah. Mosok aja Pak. Nggak, aku bar mangan kuwi mumbul ning pekan penuwun. Iki kok lalapan dendekno enak iki sak meniki. Ya ana tak nang tak suwi kok gak krungu turu. Maaf guys yo iki mergake abene tiroah lan ndek mang bar kanggone Mbah Damis. Ah campur sari untuk berkat untuk apa? Bar penghormatan bendera merah putih terus dilanjut yo le yo. Ya guys dari hari ini kuwi mau mau ndek mau persiapan. Yo persiapan. Upacara. Upacara gini Mbak. Orang upacara Mak. Oh iya nyanyi. Penghormatan bendera. Oh iya kan hari ini jangan lupa di subscribe, di lonceng, dan like, komen, dan subscribe. Oh jangan lali di share banyak-banyak ya.
di bawah iklan khusus Aki Ben aku sama bayaran. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ayo, let's go. Nanti kita tambah ini. Enak. Tapi kalau mau ngasih juta. Men.